Cengengesan. Kandhane malah mangan apa gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger karang kajempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning karang kajempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Rumangsa ora dolanan kelut. Iki kok malah ana Nalindra sandhangane ting Srimbong ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandhangane ting Srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampunipun kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih, kula menika Semar Badranaya, Dudha Manangunung Bojogati, Jurudyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, dalah. Wah, tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, lha mung wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bale wis maning kawula cilik. Wah, adalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondhangku ning negaraku wae kalah karo kondhange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja? Iya, dasar kepara nyata. Kenceng manis apa kenceng? Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak, dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar Drajating Batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandhangane ora panging sandangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian. Prabu Puntadewa nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh.
Nalendra kang paningal sewu dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrana. Niku pun biasa. Edan kekuatan apa? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat yo. Niki Ndara kula, Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Ning negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare Ndara kula. Ya, kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu. Aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Denda ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudhara. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa pemain bal kok. Gusti. Turu apa reng? Ayo mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk enak banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya-biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi nalendra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku dikeman welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang lara sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning pati blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalendraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala temajati jati tengah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Batasari, Mbak, ya prajaku. Mar. Yen kowe kepengin njaluk pitukon apa? Kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar Kenceng, ora-orane nek tak cicil tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrong-magrong. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Ya. Jarikmu wis ora wangun dienggo.
ganti jarik sing prada Mas. Aja ming suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi. Supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita iki. Ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbotosarimbat. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mbotosarimbat, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mbotosarimbat, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngluda paripeksa lawan kowe. Aku ngluda paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Sowoy, aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak. Iki sapa iki? Lek nomripanmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkudara Raden Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedela. Moh. Alah, moh. Sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sagedagan iki, aku aja tok anggap bergurau. Ata aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu? Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan Soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crita iki rasah crita, Gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Karang Kadempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir nang Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karang Kadempel. Sing wajib aku iso njaga Karang Kadempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kadempel, arep gawe geger Karang Kadempel,
ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklik ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklik. Tenan, aku nek dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi pepalange Prabu Panggolan Jagad. Dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya akeh Nalendra. Neng kowe rasa kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagian, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe rasa kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandhang karo Bagong. Lah iki Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Latri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenan. Arwani karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modar. Centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara? Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangka. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ora akon. Kula mboten kula mboten akon sampeyan. Kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampeyan niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku Ndara niki mang tendang. Iku kalimat perintah.
Berarti sampean kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daharamu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantang sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampeyan kok. Masa sing nendang sampeyan sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau, tumrap aku kuwi didhawuhi. Nek kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sak kepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dan ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau nipe Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa-apa Bagong Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ah kok gagap-gagap to. Mak teratap aku. Werkudara nek ora iso ngrampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Karepe mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jireye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, rasa edan kok. Ora tututi. Gong rasa edan, ora rasa. Gong, ora rasa. Rasa di ngono ora rasa to. Sabar. Karo bendara kok semen ngono. Semen to, Tru? Rasa. Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah. Lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Gawe masalah apa? Aku ya, Tru. Ben ora. Kok ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Mau tak tutupi iki ya ming kanggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku ditakoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Ha iya. Bener. Sinuwun. Kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindahipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki
Godha niku mboten baen-baen. Iya, Ki Semar. Yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane sae do metu njaba. Iya. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya ya Panakawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Ya Ya karo calo karo Petruk barang ya, Tru. ayo. Ndak engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi Napa sing pun dimasake kalih kanastren. iya Kyai Semar Ngestoke dawuh sawontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis, Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Akaike nggo aku lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarwi sesanti kamulyanipun mugi tansah manggya yuwana. Iya Kyai Semar.